والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بما بسم الله الرحمن الرحيم. Walaqad ataina lan yaktine paring sapa ingsun ai ataina tegese maringi sapa ingsun maringi Nabi Musa ing Nabi Musa maf'ul kelorone atai maf'ul kelorone atai al-kitab ing kitab ai Taurat tegese kitab Taurat wa qafaina mongko nuli ngenuti sapa ingsun ing ba'dihi hale tetep ing dalam sause Nabi Musa tak nuti birusuli kelawan rusul kira-kira utusan. Setelah Nabi Musa terus banyak ada utusan-utusan. Ai atba'na tegese ngenut bureni sapa ingsun ing ikilah rusul iya bu ing yo ikilah Nabi Musa mutaratibina hale piro-piro wong kang nerimo kaurutake Ulaika ladina ishtaraw ulaika utawi mungkono sapa iki haulai antum haulai alladzina iku wong akeh ishtaraw kang padha tuku kang padha amrih ganti sapa ikilah alladzina al hayata ing urip dunya kang asor istabdalu tegese amrih ganti sapa ikilah ulaik utawa alladzina ing ikilah hayat dunya amrih ganti bil akhirati kelawan akhirat mengganti kehidupannya ya. Jadi dia menjual kehidupannya, menjual akhiratnya, dia mengambil dunianya bil akhirati bi anih taru gambare yen to milih sapa ikilah alladzina al kufra ing kekufuran. Ini maksudnya menjual kehidupan dunia dengan akhirat, yaitu dia memilih kekafiran alal imani ngalahake ing atas iman. Wala yukhaffafu mongkora diringanake anhum saking alladzina apa al-adabu siksanya tidak akan diringankan la bil inqita'i ora kelawan pegote adabnya tidak akan diringankan sama sekali wala bil qillati lan ora kelawan sithike adabnya tidak disedikitkan fi kulli waqtin ing dalem sakabehane waktu au fi ba'dil awqati utawa ing dalem sebagiannya piro-piro walahum lan ora ana utawi ikilah alladzina iku yunsoruna iku ditulungi kabeh maknane fala ya defa'u mongko ora ana sing bisa nolak sapa ahadun wong suci hadzal adzab ikilah adzab anhum saking ikilah alladzina kafar tidak ada satu orang pun yang bisa menolongnya atau menolak adzab Allah sonko bila ini orang-orang alladzina yaitu ngomong sih Yahudi walaupun ataina lan dunia kini paring sapa ingsun ai apaina tegese paring sapa ingsun Musa ing Nabi Musa alkitab ing kitab ai Taurat tegese Taurat wa qafaina mongko menut bureni sapa ingsun mimba'di hale tetep ing dalam sause ikilah Nabi Musa birusuli kelawan piro-piro tak nut bureni kelan piro-piro utusan ai atba'na tegese nut bureni sapa ingsun ing rusul mutarotibina hale piro-piro wong kang nerimo kaurutake wa utawi kelan rusul iku Yusya'u Nabi Yusya' wa Syamwilu lan Nabi Samuel cara wong Eropa ya Samuel itu Nabi Syamwil ya. Jadi setelah Nabi Musa Nabi Yusya' terus Samuel wa Syamun lan Nabi Syamun wa Daud lan Nabi Daud wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman wa Syahya lan Nabi Syahya wa Armia lan Nabi Armia wa Uzair lan Nabi Uzair wa Hizkil lan Nabi Hizkil iki sing iso nguripno wolonge wong ya. Mukjizat Nabi Hizkil itu bisa menghidupkan 8.000 orang.
wa Ilyas lan Nabi Ilyas wa Yasa wa Yunus wa Zakaria wa Yahya wa ghairum lan yani wa mau wajibul anbiya'i utawi sakabehane para nabi wajibul anbiya'i utawi sakabehane para nabi baina Musa hal tetep ing dalam antarane Nabi Musa wa Isa iku ala syariati Musa iku netepi ing atase syariate Nabi Musa. Jadi nabi-nabi mau ya antarane Nabi Musa dan Nabi Isa. Ya, ini para nabi kayak dene Nabi Yusha, Nabi Samuel, Nabi Daud ila akhiri tadi itu mengikuti syariat Nabi Musa. Ini mengikuti kitab Taurat. Gila dingendikano apa sing dingendikano hum utawi ikilah rusul sabuna iku 70 apane alfan ewu. Itu ada yang mengatakan satu kil rusul di antara Nabi Musa dan Isa. Jadi masa di mana Nabi Isa dan Nabi Musa itu ana 70.000 rasul. Wakilan dingendikano utawi rusul sing baina Musa wa Isa iku arba'ata alafin ana sing muni 4.000. Wa muddatu ma utawi mangsane zaman baina huma kang tetep ing dalem antarane Nabi Musa lan Nabi Isa iku alfun sewu watis umiati sanaten lan 900 wa khamsatun lan 25 lan 20 apane sanatan tau dadi terpaute Nabi Musa dan Nabi Isa iku 1900 lawe tahun 1925 tahun terpautnya Nabi Musa dan Nabi Isa. Dan Nabi Isa karo Kanjeng Nabi itu terpautnya berapa? 600 ya 650-an 670-an 650-an 600 tahunan. Dan zaman tahun itu berarti Nabi Isa baina Nabi Isa karo Kanjeng Nabi berarti menggunakan syariatnya Nabi Isa. Wa atai dalam maringi sapa ingsun Isa ing Nabi Isa ibnu Maryam kang dadi anak lanangi Bu Maryam. Maringi al-bayinati ing pira-pira mukjizat kang pertelo. El mukjizat iki tegese pira-pira mukjizat ka ihya ilmu ta kaya dene nguripno pira-pira wong sing lara. Wa ibra'il akmahi lan marasake wong kang buta. Jadi mukjizat Nabi Isa bisa menyembuhkan orang sakit buta sawaun kana iku padha uga utawi yen to ana apa kang butane kila akmah ana iku khalqian iku bangsa asal kedadian autorian utawa iku anyar teko baik butanya itu dari lahir gawan bayi itu jenenge khalqi berarti nek sing tonian berarti koyo cara saiki yo katarak ya. Ana katarak pas akhir buta itu jenenge torian. Wa ibra'il abrasi lan marasake lara belang. Wa kal akhbari lan koyo dene maringi kabar bil mughayyabati. Bil maghibati kelawan perkara sing gaib. Atau bisa memberikan info tentang perkara-perkara yang gaib. Wa kal injil lan koyo dene kitab Injil. Jadi ini mukjizat Nabi Isa. Yo kabeh iki diparingi Nabi padha saged yo. Nabi Isa, Nabi Isa. Ini nanti soheh malah sahabat Qatadah. Itu mripate apa ucul. Apa ucul ditambani Kanjeng Nabi. Dibalekno Kanjeng Nabi. Terus beliau ngendikan sahabat Qatadah meripatku sing ditambani Kanjeng Nabi iki lebih terang daripada meripatku sing asli iki. Meripatnya muncul. Kanjeng Nabi pas Sayyidina Ali mau duel dengan Khaybar, duel di perang Khaybar itu Sayyidina Ali itu ditantang mubarozah. Ya Islam ditantang mubarozah. Istilah dalam mubarozah itu dalam kitab Ahkam Sultaniyah ya. Mubarozah itu duel perang 1 lawan 1. Jadi sebelum perang itu pasti ada tanding 1 lawan 1 dulu, yaitu antara panglima dan panglima dulu. Itu biasa itu untuk biar menguji besar mana, kuat mana panglima mereka. Nek mati yo bisa ada panglima sing lain. Iki sing terkenal garang panglimane wong
Khaybar, yang Yahudi Khaybar ini marsat. Jadi perang itu gak tahu kalah. Marsat ini perang gak tahu kalah. Jadi Sayyidina Umar yang ngadepi marsat. Tapi gaul karena Kanjeng Nabi. Soalnya Sayyidina Umar wong emosinan. Ya jago duel juga. Sayyidina Umar kan dulu kan sebelum Islam itu kan beliau itu kan jago tanding gulat neng gini perang pasar ukat dulu. Jadi Sayyidina Umar saat sebelum masuk Islam itu memang jago duel Sayyidina Umar, jago gulat lah. Makanya kan Nabi ketika melihat Sayyidina Umar, hebatnya perang menangan. Allahumma a'izzal Islam Umar. Wa fi riwayatin Allahumma a'izzal Islam Umar ini. Ya Allah kuatkanlah Islam dengan Umar loro, yaitu Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham. Yaitu Amr bin Hisham adalah Abu Jahal. Tapi sing dijabah Gusti Allah Sayyidina Umar. A'izzal Islam Umar ini. Ono sing piahati Umar ini. Kelan saji Umar loro, Amr bin Hisham karo Sayyidina Umar. Jadi sebab dongane Kanjeng Nabi Sayyidina Umar itu. Wah, kok kuat itu. Kalau karo Kanjeng Nabi gak paham. Ojo ngadepi. Iki Ali dicelok golek. Kan Sayyidina Ali sakit mripate. Socoane sakit. Rembes pas lagi keluar rembes. Ditambah karo Kanjeng Nabi. Tambah Kanjeng Nabi waras langsung duel. Marsat mati. Gua pedang Zulfikar Kanjeng Nabi. Pedangnya Kanjeng Nabi kan Zulfikar. Tapi gua pedangnya Kanjeng Nabi Zulfikar. Tapi kan roto ono ini lunci peloro ya. Sampai nak saya finali kayak nandongnya lah. Anak mansatun ini gini. Kamu sultannya. Saat ini perang yo. Ya wis Iran, wong Arab biasa, guys Iran. Lah, tak kita delok mukjizat ngene iki iku disesuaikan zamannya. Kayak zaman Nabi Musa, kenapa Nabi Musa diberikan mukjizat yang bisa mengalahkan tukang sihir? Karena saat itu memang perdukunan pesihiran itu sangat banyak sekali di zaman Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa dikasih mukjizat yang spektakuler yang ngalahno tukang sihir. Lah di zaman Nabi Isa ini kalau dalam analisa sejarah itu saat itu memang lagi masyhur lagi berkembangnya kedokteran. Akhirnya Nabi Isa bisa mengobati semua orang-orang yang cacat ya. Kalau di zaman Kanjeng Nabi, kenapa yang mukjizat yang paling ketok Quran? Kok gak mukjizat Kanjeng Nabi yang spektakuler? Kanjeng Nabi bisa semua karena kan muni kan. Jadi semua mukjizatnya para anbiya itu Nabi punya. Cuma kenapa yang diketok paling gede Quran? Karena saat itu orang-orang jahiliyah itu yang paling handal dalam sastra Arab, dalam membuat syairan-syairan. Wah ada sing ngalahno kan, wong Arab iku apa meneh kok bilang di Tom Adnan. Hebat banget. Ini gini tafsir kowe awal ditantang karo Quran kon gawe di aksori suwarin minal Quran. Di aksori suwarin. Paling cekak-cekak ayat kuwi. Tolong ayat ina apa ina kal kautsar di aksori suwarin. Tolong ayat ana sing nulis tolong surat di asyri suwarin ana sing nulis 10 ayat 10 surat. Terus akhirnya ditantang karo gawe sak surat wae. Faktu bisuratin min mithli. Sing paling cekak lah iku surat ina apa ina kal kautsar. Mereka enggak mampu. Ketika mereka enggak mampu, mereka merasa tersihir. Jadi tafsir Baidawi mereka merasa tersihir mesti. Saharu ayunan mas. Kayak tersihir mereka itu karena saking indahnya Al-Quran. Makanya ketika Sayyidina Umar mendengar Al-Quran ini surat Toha itu sindadina imannya Sayyidina Umar itu kan beliau itu kan asbab musababnya diantaranya itu setelah itu beliau mendengar surat Toha. Gak mungkin ini nek digawe menuso, gak mungkin ini nek digawe menuso, ini mesti tanzil dari Rabbil Alamin. Akhirnya beliau iman. Terus sastra Arab semua balawai ma toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ya bengong wae illa tadhkiratan liman yakhsha. Sing kok bunun kabeh kofiahe urut Al-Qur'an. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu jaris minijib bisa dijibal besar bahwa fathatan kafe itu
balawe Al-Qur'an. Iku masuk akal kabeh. Ono wong sing iso nandingi Al-Qur'an iki. Karena mukjizat Kanjeng Nabi itu disesuaikan saat itu orang Arab memang yang diandalkan itu syiran ketika mereka mau menyaingi wong apa mesti gawe syiran. Makanya ketika nanti dalam ilmu nahwu nanti tidak ada dalile kok mesti kok ketika pas roh sepakat gak oleh upah oleh mesti upah istidlale begini syu'arula mesti istidlale dengan bahasa Arab sing kuno. Kok Arab sing kuno ya Arabe Hudzail, Hudzail Imam Syafi'i kan memang kecilnya begini Qabilah Hudzail. Makanya imam mujtahid yang paling alim dalam masalah bahasa itu adalah Imam Syafi'i, karena Imam Syafi'i langsung belajar begini Arab kuno itu begini Qabilah Hudzail. Jadi makanya nahu mesti rata-rata nggawa syiran tuh. Nah, syiran seperti itu. Ternyata wong Arab ini karena Al-Qur'an itu kan disesuaikan turunnya Al-Qur'an itu bilisanin Arabiyyin disesuaikan dengan Al-Qur'an. Lalunya sastranya. Suma Isa mongko nuli kari-kari itu Nabi Isa bisuryaniyati hal tetap kelawan bahasa Suryani. Jadi Nabi Isa itu go bahasa Suryani ya, kitab Injil. Utawi Nabi Isa Aisyu niku Aisyu. Yesus so nek cara wong Suryani Aisyu terus wong Eropa dadi ya Yesus iku nek iso mung Aisyu Isa nek cara kita Arab Isa nek Suryani Aisyu terus gak iso terus Yesus iku. Wa makna utawi maknane Aisyu, maknane Aisyu apa ning baris Suryani al-Mubarak iku wong sing diberkahi. Wa Maryam utawi Sayyidah Maryam Suryaniati padha bahasa Suryaniyah. Maknane Maryam itu apa? Iku bimaknal khatimi, gawa maknane khatim, wong kang jurulaten. Karena Sayyidah Maryam itu nanti di juz 3 diterangkan, beliau itu kan wanita yang dinadarkan oleh abai, yaitu siapa abai? Pak Imron. Dinadarkan untuk ngeladen ini Baitul Muqaddas. Wa fi kitab bilisanil Arabi lan kesebut ing dalam kitab Lisanul Arab ya utai Maryam iku almar'atu iku wa'tun allati kan takrukan sengit sapa allati mukhalatatan rijali ing nyerawung ikilah pira-pira lanang. Ada yang mengatakan Maryam itu maknanya dalam Lisanul Arab itu adalah wanita yang tidak senang campur dengan lelaki. Wa ayyadna lan muwatake sapa ingsun ing Nabi Isa qara'a maos ing ikilah wa ayyadnahu sapa Ibnu Katsirin Imam Ibnu Katsir kira asabah ya qura usabah badal hamzah ing dalam sausi hamzah ya wa takhfifil ya'i bimatil ya Allah sih bimatil hamzah kelawan apa dawan hamzah wa takhfifil ya'ilan kawaca ringane ya wa ayadnahu berarti ngono ya wa ayadnahu aiko waina tegese nguatno sapa ingsun Nabi Isa dikuatno biruhil kudus kelawan Roh Kudus. Roh Kudus ya apa wa Roh Kudus iku Jibril malaikat Jibril. Roh Kudus artinya Jibril wa Jibril iku alladzi wong tasyar kang berbunga sapa alladzi iku alladzi malaikat punika. Maryam berbunga ing Sayyidah Maryam biwiladat dia kelawan ngelair apa manake Maryam mesti Manake Maryam wa inna ma wulida angin pestine dilairno sapa Isa alaihi salam sapa Nabi Isa alaihi salam min nafkhati Jibril saking penyebule malaikat Jibril. Disebul malaikat Jibril terus Sayyidah Maryam hamil. Wa huwa utawi Jibril iku alladzi wong iku malaikat roba kang ramuti kang rawat sapa ikilah Jibril hu ing ikilah Nabi Isa. Rumah Nabi Isa ya Jibril bijamilah wali dalam sekabeh boro-boro tingkah wakana lan ana sapa Jibril yasiru iku mlaku Jibril ma'au sertane Nabi Isa ai susara ing dalem dine panggonan mlaku sapa Nabi Isa. Jadi malaikat Jibril itu berjalan dimanapun Nabi Isa berjalan. Jadi mengikuti Nabi Isa terus. Wakana lan ana sapa ikilan malaikat Jibril ma'ahu iku tetep sertane Nabi Isa
Hina sa'ida ing dalem mangsane munggah sapa Nabi Isa ila sama maring langit. Dan begitu juga malaikat Jibril yang menyertai Nabi Isa ketika diangkat Allah, dirafa Allah ning langit. Apa kullama jaa ana to semangsane mongko ana to semangsane teka ing sira kabeh ya masyara Yahudi golongane wong Yahud sapa sing teka rasulun utusan bima gowo kelawan perkara la tahuakan ora seneng ing ma apa angfusukum awak dhewe pira-pira awak dhewe sira kabeh ai bima tegese gowo kelawan perkara sing hak la yuwafiku kang ora nyocoki apa kang ora nyocoki ing ma apa kulubukum pira-pira ati sira kabeh bayane ma minal haqi perkara sing hak. Setiap kali apakah setiap kali ketika ada utusan datang kepada kalian hei orang Yahud dengan perkara yang tidak kamu senangi maka kamu merasa agung maka kamu menolaknya maka kamu sombong tidak mau mengikutinya istakbartum mongko gumedhe sapa sira kabeh ta'adzumtum tegese gumedhe sira kabeh anil imani sangking iman bihi kelawan ikilah rasul wal ittiba ilan manut lahu maring ikilah rasul utawa kanu ini rujuk rasul ya dalam konteks ini adalah Nabi Isa karena orang Yahudi itu nggak mau menerima Nabi Isa mereka sombong mereka nggak mau nompo Nabi Isa kemudian juga nggak mau nompo kanjeng Nabi ya mau konteksnya ini konteksnya artinya Quran Masya Allah dibuat saat zaman dulu ya iso dalam konteks zaman dulu mereka sombong tidak mau mengikuti Nabi Isa dalam konteks sekarang yo berarti dia tidak mau mengikuti kanjeng Nabi Isa akhirnya kanjeng Nabi itu jadi Quran itu dibawa di masa kapanpun yang akan datang atau bahkan yang telah lewat pun itu Al-Quran akan selalu relevan. Leono tokoh kok muni Quran itu sudah tidak relevan yo kafir hukume umur murtad leono tokoh sik tokoh sapa wae kok muni ngono yo hukume murtad Quran tidak relevan berarti Quran gak iso dienggo berarti jarine ngono nek Quran tidak relevan berarti Quran tidak masanya dipakai loh berarti kafir wong ngomong iku yo auzubillah minsyaitonir rajim paparipun mongko ing pantang kadzabtum gorono sapa sira kabeh pantan sangka Nabi Rasul wa fariqan lan ing sijine pantan ai minar Rasul takuruna padha mateni sira kabeh kadzabat tegese gorono sapa ifatun sapantan Muhammadan ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Isa lan Nabi Isa alaihi salam mereka mendustakan Nabi Isa enggak mau ikut kitab Injil mereka juga tidak mau ikut Nabi wa potalalan mate wa parikun pantan sing meneh Yahya ing Nabi Yahya wa Zakaria lan Nabi Zakaria Nabi Yahya dan Nabi Zakaria ini dibunuh Masya Allah tragis Nabi Zakaria itu dibunuh itu digeraji ya alhamdulillah ya Allah Nabi Zakaria ini digeraji dimutilasi wa qalu lan padha ngendika lan ngucap sapa Yahud ai Yahudu ulubuna utawi piro-piro ati kita iku gulfun iku ditutupi ai muhsyatun tegese ditutupi bi autiyatin kelawan piro-piro tutup angkoli kasangking ucapan sira ya Muhammad hati kita itu sudah tertutup dari ucapanmu wahai Muhammad alhamdulillah wong kok ngono au ulubuna utawi piro-piro ati kita au iyatun iku pira-pira wadah likuli ilmin maring saben-saben maring sakabehane ikilah ilmu wa iya utawi kulubuna iku la ta ora bisa madai apa ikilah kulubuna ilmaka ing ilmu sira wa kalam sira atau artinya yang kedua ada yang menafsirkan maksudnya hati kita itu bisa masuk semua ilmu bisa masuk iso ngadai maksudnya iso ngadai iso masuk kecuali ilmumu dan omonganmu kita nggak bisa masuk. Balik ke laknat ing ikilah Yahud sapa Allah dikufrin sabab kufure ikilah Yahud. Sebab kufure Yahud dilaknat Allah. Ya Allah, ai laisa tegese ora ana apa adamu kabulihim.
ora anani nampa Yahud lil hakim maring ati maring perkara sing hak iku li kholalin iku krana cacat fi kulubihim kang tetep ing dalam atine iki la Yahud. Jadi ketidakbisaan mereka untuk menerima perkara yang hak itu bukan karena cacat ya, bukan karena cacat di dalam hatinya, karena memang Allah menjauhkan dia dari rahmatnya sebab kufure. Orang kok hatinya sih bermasalah, tapi sebab kufure akhirnya dituntut Allah SWT. Walakin Allah tetapi Allah is'at nes rahmat kok ditono ya alhamdulillah. Iku ada netono sapa Allah hum ing Yahud an rahmati sami rahmati Allah bisa tapi kufrin kelan sebab kekufuran ilah Yahud. Wa abtala mongko batalake sapa Allah isti'adahum ing cawis-cawise Yahud siap-siap utawa cawis-cawise Yahud anil qabuli saking nerima perkara sing hak. Akhirnya mereka tidak siap untuk menerima perkara yang hak ya. Wa qalilan ma mongko kelawan sithik banget yu'minuna padha iman sapa ila Yahudi. Aila yu'minuna tegese ora padha iman sapa Yahud illa bil qalil kecuali kelan perkara kang sithik mimma bayane perkara kuli bukan diperdi Yahud di kelawan hanya perkara yang sedikit yang mereka imani. Ya nahum karena satu Yahud kanu ikono sapa Yahud iku yu'minuna iman sapa billah. Mereka iman dengan Allah. Tapi mereka ngufuri para nabi, para rasul sama saja bohong. Ila ana manging satu menika Yahud kanu ikono Yahud. Ya kuruna iku padha ngufuri Yahud, ngufuri bil rusuli kala pira-pira utusan. Waqala lan ngendika sapa kota dal Imam kota dal Asyam Abu Muslim maknane ay waqala fi tafsiri qouli ta'ala fa qalilan ma yu'min. Ay qala fi tafsiri qouli ta'ala fa qalilan ma yu'min. Kira-kira ngono. Ay la yu'min itu ora iman minhu hale tetep saking iki la Yahud sapa ilal qalil angin wong kecuali angin wong sithik. Wa dzalika utai mengkono qalilan ma yu'min. Qalilan baik ini iku nadzuri qouli ta'ala iku tondene dawuh Gusti Allah taala bal toba Allah balik ngelak sapa Allahu alaiha ing atase ikilah di mau ilang kulub alaiha ing atase kulub kufrin sabab kufure ikilah ya wala yu'minuna mangkora padha iman sapa ikilah Yahud. Amin kelawan iman kang sithik walam ja'ahum